Bapak Haji Samroni ingkang winengku ing pakurmatan. Alhamdulillah sedanten rantamaning adicara awit purwa ngantos pahargyan ing siang punika sedanten lumampah kanthi gangsal mboten wonten rubeda setunggal punapa. Mugi kawontenan ing kados pekaten menika saged dados pratandha tumraping penganten kekalih wonten ing wekdal samenika dumugi salajengipun mangke. Mugi penganten kekalih tansah pinaringan rahayu kawilujengan, tansah pamanggihi kesayangan, tansah sayuk rukun saiyet saeka kapti atur runtut pindha mimi lan